Macem Durma Gati wis maju pun man mungsuhe Naga Bantala. Oh kula tanya diajane diek niku kedhepne mboten, kula tanya pindhone bles udan mboten kenging dadane blek ngoten niku obah wae ora nganti kula ancang-ancang ya gak popo, kula nggawa gaman man. Weh sangu gaman sangu opo pengot kula duduknya gak apa-apa gelati pramuka. Kowe kadang nata kok nganggo gelati pramuka. Nun sewu saben semua kliwon kula kutuki lho man. Heeh. Ning gak temomo. Ngagem bendho gak temomo kula diantel rai kula bles. Oh. Candak silah kula templek nggon dengkul ngantri iki diantemi blung blung blung. Kula wis cambat-cambat man. Kula cuma gak ken. Kali dhewe tangane gedene lah jamak-jamak man. Tangane nggih. Tangane Naga Bantala duduk. Klambine abang. Ndak enteni ana njabane ngrangkah negara ing Ngastina. Persasat kaya ngenteni Sileming Palwa gabusku mambang ing Silakresna. Piye nggonmu ndak utus supaya kowe matur ngersaning Sinun Prabu Duryudana aturake nawala ing ndak aturake marang Ratu Ngastina. Mugi dadosna ing kawuningan. Nawala sampun kula unjukaken sanipun Sinuhun Prabu Duryudana. Lan nawala sampun dipun waos satemah damel dukanipun alindring Ngastina. Tumunten kadangipun merdha alindring Ngastina inggih menika alindring Mandura ugi cawe-cawe perkawis menika. Aja kok mung titah swantah ingkang bakal mbetengi marang Ratu Ngastina. Nadyan dewa mudhun wae ora bakal kendho nggone Prabu Bandung Naga Sewu bakal bedah negara Ngastina. Lajeng para paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Mara ketapake para wadyabala yen pancen wong Ngastina ngukuhi negara ora kersa ngaturake negara marang Prabu Bandung Naga Sewu. Tanggep jaja kantaran bau mesti bakal tak lakoni menawi tulung mekaten sinuwun monggo kula dereaken. Naga Pratala wonten timbalan. Amping-amping ana lakune Naga Bantala kadangmu ngadepi para sata Kurawa. Nuri nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasinan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Naga Bantala lan Naga Pratala. Kinaro wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngajak ping nawang susah angin ngendikane ong miyang kali ingkang kumbek simi beruluke ngungkuli langit ong penemban guntur geni. Ana dawuhmu apa Sinuwun Prabu Bantung Naga Sewu? Cetha yen to Prabu Duryudana ngukuhi negara Ngastina ora gelem menehake negara marang panguasaning Prabu Bandung Naga Sewu. Monggo apa ingkang dak tindakake iki jumbuh kawan ngendikaning para dewa. Yen to saya kuncara lenggahing Prabu Bandung Naga Sewu minangka dadi narindraning jagat. Yen to aku bisa lenggah dampar negara Ngastina. Sarto ngelingake marang pawatekaning para Kurawa luwe-luwe Prabu Duryudana ingkang duweni watak angkara budi candala.
Monggo watak ing Prabu Durna sakurawane kuwi ora bakal ilang kelawan ora bareng karo ingkang sinandangan. Tegese Kurawa lan Prabu Duryudana kudu tumpes, kudu sirna saka lumahing bumi kurping langit iki, Prembahan. Sinuwun yen no mancen kaya ngono kang dadi kersaning sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Aku Begawan Guntur Geni mung sendika ndederek yen ana kale men ditandangi karo Naga Pratala lan Naga Bantala. Ewadene eneng akale tak pasrahke marang Prembahan Guntur Geni. Ayo bebarengan karo aku sinuwun nyaketi Negara Ngastina. Ayo tak derekake Prembahan. Dilamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya ngong para nanggana magawya gelar ira wangwang iki sapa ngaglah ana ing tengahing dedalan ngadeg kaya ndo menthang kaya gendewa tepungake wae punggawa negoring bantarangin abdi ingkang sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu aku Naga Pratala lho Naga Pratala iya dasar Puranyata ana menungsa ingkang aran Naga Bantala kuwi kadangku padha-padha nayaka negoring bantarangin iki sapa kadang nata ing Ngastina. Aku Raden Surtayu, Raden Surtayu. Yo. Ayo, endi wong Ngastina? Luwih-luwih Prabu Duryudana. Bakal nak bondo tangane tak krincung sikile tak leboke pakunjaran. Negara Ngastina bakal dilenggahi dening sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Wah, ladalah kemewat kaya wong regem jimat keparat. Kaya wani ndelat persiapan. Sembaran pundak ing kiwa tengen Surtayu kelakon ngukup Negara Ngastina. Ing kene marganing patimu kowe Surtayu. Yeah.
aku mbak. Cocok dadak. Tumbakmu saka plastik. Bandolo sopo Raden Kartomarmo kadangmu Naga Pratolongo Praabri ayo ora gelem meneki negara Ngastina kelakon banjir getih negara Ngastina wah mati dereng aku mati kowe iya. Baca diamuk wong lolo kebalat. Coba Naga Bandala. Naga Bandala. Wis apa? Laden Halio Dulmo Gati Kadang Noto Pengilan Pati Negolo Ngastina. Ayo Ratu Gusti mengutukkan gini. Kurang nyembah drama ini Naga Bandala. Kalau kono Ratu tak tugel silai. Cangkeme sing apik. Lawaton ngucap Ratu Gusti ku antuk tugel cilamu tugelen cikek cilai dalam waganti ayo kaya apa aku sing tekaning pati semplok cacamu weh mojel weh juan ayo Matno Sastro jendelamu watos tenan iki weh juan. Gowo kaman. Oke. Udus. Kowe iki Pangeran Pati kok gamane sepele. Iki tau tate tak nggo nyolong goli ping papat lakonangan. Mose. Ya. Edan gak popo. Gladi pramuka. Tiba no model we ola popo ayo mohon perhatian kowe iki kampak kok dinggo halo-halo batu mau bati iki batu roe Yeah.
Kuloman. Mungsuh Naga Pratala. Lho, sing sowan ning Ngastina mau Naga Bantala. Jebul boten ijen Naga Bantala ning kancane kathah. Naga Pratala nggih wonten. Piyayine alit ning Digdaya, Man. Kula anten boten dirasake, kula semanggaken. Kawon kula, Man. Wah, mati kula, Man. Kartamarma nggih. Kalah kawon. Mungsuh wong sabrang, mungsuhmu dudu Pandhawa lho. Ning wong sabrang, inggih, ning nyatane kalah. Terus aku tak takon karo kowe, Kurawa iki lek arep menang mungsuh sapa coba? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah. Iki mungsuh pendatang baru di kancah pekeliran. Jenenge Naga Bantala kok kalah, nyatane kalah ya kalah. Sampeyan aja ngicipi tangane Naga Bantala mang maju ora cerewet bae. Wong kalah kok dipaidu sengit kula marai lara teng ati. Satama nggih, Man. Anak pendhita kondang kok kalah karo wong manca negara, nyatane kalah. Nek cara aku isin, kula kok biasa. Kalah ya kalah kok dadak. Isin barang niku sing isin nggih napa kula tak takon. Macem-macem. Durma gati wis maju pun, Man. Mungsuhe Naga Bantala. Oh. Kula tanya diajane diek. Niku kedhepe mboten. Kula tanya pindhane bles udan. Mboten. Kenging dadane blek ngoten niku obah wae ora, nganti kula ancang-ancang ya gak popo. Kula nggawa gaman, Man. Weh, sangu gaman, sangu. Apa? Pengot. Kula tutuke gak popo. Gladi pramuka. Kowe iki kadang nata kok nganggo gladi pramuka. Nun sewu saben semua kliwon kula kutuki lho, Man. Heeh. Ning gak temomo. Ngagem bendho gak temomo kula diantel rai kula bles. Oh. Candak sila kula templeki gondeng kula ngantri iki diantemi blung blung blung. Kula wis cambat-cambat, Man. Kula cuma gak ken. Kali dhewe tangane gedene lah jamak-jamak, Man. Tangane nggih. Tangane Naga Bantala duduk klambine abang. Sapa sing kira-kira wani anu apa jenenge wangi Naga Bantala omong kok aku sing wangi karo kowe. Yakin? Tenan. Sampeyan wani? Wani. Sampeyan nek wani ora dilakokke dadi wayang bosok teng kotak. Sapa to? Niki wangi. Oh, ya wis. Gini lah wani kok sampean iku aneh-aneh lah. Pun mbakin, Man. Ya, kalah. Kawon. Ora maju meneh nggawa apa ta apa. Mboten, Man, mbangane lolo awake mbok ya wis. Nek Ngastina dipek utawa dikukup Naga Bantala. Angge ben lah masalah. Lah diwitekno nek kula kalah jeneng napa? Nek kula menang kula lakitang titik ico balas iso kono nglacakke lolohe lah masalah gelut niku pengajeng-ajenge menang. Nek kono diantem gak nglacakke lolo babal blas. Soloh nyawa iwak kecemplung wuwu sulung mlebu geni. Mesti modal. Ayo. Ibaraté kaya dene cecak nguntal bis kota. Cagak, cagak. Wuta ngitung lintang, wuta ngitung lintang nang kelakone cepak wulunge. Sapa sing arep maju? Kurawa kok wis kaya wis entek gusis. Kartamarma, Surtayu, Swatama sing do seneng perang-perang kok nganti do entek. Sapa iki sing arep maju? Sapa kok ngabani mobil? Kuku kula, Man. Citraksi. Nggih. Arep maju po. Wah, hujan. Kowe iki ngapa ya? Kok dadi awakmu tok pernis barang ki men ngopo? Men kilap, Man. Oh iya. Soale arep maju perang. Oh iya. Mungsuhe sapa? Mungsuhe Naga Bantala. Naga Bantala ora pancen terkenal. Heeh. Kuku kula sing ajeng nyang-nyangan. Nyang-nyangan apa? Nyang-nyangking sirahe Naga Bantala. Wani apa kowe? Sing tak wedeni apane? Amo suramrata jajajaya mata imbi imbang yen padha-padha
no Gobantala, kowe ora gelem mundur saka negara Ngastina kelakon candha siramu tak tuk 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 tugel tuk tugel gulumu gulumu baleni kelakon candha kelakon tuk tuk tugel tugel gulumu gulumu baleni mangane kok aku isin kok ana canda tuk tuk tugel nah anyar ning tugel kok tak kampleng lho ana wong mangan kowe ngerti ora kok anyar ning tugel neneng ora iman-iman ya wis men ikhlas lahir batin do ngerti lho. Takon karo aku abdining Prabu Bandung Naga Sewu aku Naga Pratala Naga Pratala aku nggoleki sing jeneng Naga Bantala kuwi kadangku kuwi padha-padha abdi negara ing Bantarangin aku ora sudi mungsu kowe ra imbang kowe kaya ngono aku kaya ngene padha karo cecakmu anu cecak mungsu baya aku cecake kowe bayane lho lah kowe kalah no eh kwalik aku bayane kowe cecake titi timun mungsuh duren aku timune aku durene sirmu ketemu sapa naga Bantala naga Bantala ning kono kowe rasah mungsuhku aku mungsuh naga Bantala ba iki sapa iki naga Bantala waduh lha kok gede kowe terus nang ngono sekecake aku tak musuh kae wae golek mungsuh kok golek sing cilik bareng kene mungsuhe gedhe kok lho kok rene kuwalik kowe kene oh iya ayo kowe aku sing tekaning pati iki ra Raden Haryo Citraksi kadang nata Prabu Duryudana Naga Pratala ono barang orang mundur saka negara Ngastina karena kau tak cangking siramu wis mantep kowe budi uru wis kira-kira menang lu ngerti nek kowe muni ngono kuwi nek pancen kowe iso ngalahke Naga Pratala sakarmu nek kowe ora iso ngalahke Naga Pratala isin dirungokke piyai sewene sumbare wis petak aci-aciok aci-aciok piye maksudnya piye aci-aciok kowe basa apa petak aci-aciok iki basa apa bapak saiki iki nganggo basa sing iso dipahami karo masyarakat. Sesumbare petak cio-cio. Cio apa? Cio gambar manuk apa? Kuwi ciu. Sumbarmu kaya ngedapi-dapi. Monggo piyai semene iki padha ngerti kabeh. Nek kowe mungsuh aku mesti do medhek menang aku. Nek nganti menang kowe iso ngajar aku, penonton semene iki bubar kabeh. Bali kabeh. Mosok? Heeh. Terus mula tinimbangane kowe menang ning penontone bubar, luwung kowe kalah penontone ajek. Ngono ya? Heeh. Nek aku menang mesti do ora percaya, do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngunekke dalange pekok. Lah iya. Citraksi kok menang ki cara ngendi? Heeh ta? Heeh. Terus do lunga do mangkel atine luwe-luwe saya kasar meneh ora dundang mayang meneh tak ciloko ayo kok aku karo kowe ning kotak apa jenenge dadi wayang ora kanggo kriket tikus betul lah terus yen kowe ngaku bener nek ngono aku apike rasa perang aku tak mundur ning tetep wayang Ngrembaka heeh ya wis penake ya Naga Pratala yo kok kowe saiki aku dadi sedulur yo Salim. Yo. Sesuk malam Kamis lu ora? Ora. Neng nggon aku bancaan. Aku elektronan. Oh iya. Apa-apa nyanyine jos-jos. Tak opo? Tak goleke sing dede. Oh iya. Mangkat yo? Yo. Wis
rasa perang ndak malah dadi musuh, kowe karaku dadi sedulur sing apik-apik. Ya sakaremu Raden Citrati. Wis, penake nang kene, Naga Pratala. Piye, Cip? Pun dadi sedulur, Man. Gose-gose. Sing dadi sedulurmu sapa? Naga Pratala. Lho. Kaiki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngastina. Nek cara kula dikeke mawon, mergo sakniki usum bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngastina dididadani. Nek cara nggon wayang bedah iki tegese Ngastina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene Man, perkara kuwi monggo ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nenek-nenek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan mergo Citraksi kok menang. Gedhe-gedhene nenek nganti senanggap kagol sok taun ngarep ora ditanggap meneh. Kulo karo sampean dadi wayang bosok ning jero kotak ora ditokke krikiti tikus. Sampean gelem ana pate kok di mortikus. Terus mbangane kula menang ning ra ana wayang. Aulung kula kalah ning kabudayan wayang tetep ngrembaka sak indenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana lunga kana. Lunga, aku ki buyer weruh raimu ya. Kowe iki kadang nontone goblokmu lho. Lho bener mboten? Bener mboten, sesampean iku wong tuwa iso mikir ora. Mbangane kula menang, ning kula karo sampean ora bakal dilakoke meneh, mergo dianggep dalange petok. Citraksi kok menang niku cara pundi napa wonten? Sampean weruh Citraksi menang perang, sampean tau weruh? Lewa yang sapa? Tanggapane pira? Teng pundi kula tak takon. Gak ono, Man. Mula mbambangane kula niku mengke dadi wayang sing ora tau kanggo teng jero kotak, luwung sakniki mundur ning sing penting tetep eksis. Paham? Ya, ya. Mundura. Wis minggat to. Wis ngundak vertigo ku kumatke wis. Aku gagas wong kok gobloke kaya ngono lho. Kok isa-isane nglakoni diapusi. Mama malah Naga Pratala pun dadi sedulur kali kula. Sesuk malam Kamis niku ajeng teng omah kula. Ngapa, Nyok? Nyok. Lah ya Naga Pratala ning omahmu ki ngapa? Ku kula undangi, ku kula nanggap. Elektrik, Man. Apa? Elektrik. Elektrik. Sing nganggo piano dhek iki lho. Oh, elektron. Lah kene iku, sampean teko nggih? Iya. Tenan lho. Heeh. Wong kok seneng ae ora. Dur, nun. Maju ora, Li? Nggih. Mboten ketang klungsu-klungsu nek udu kula tak maju, Man. Ya, maju wae, ora ketang saubengan rongobengan. Mungsomu sapa sakaremu milya Naga Pratala yana Naga Bantala yana nggih mang seminggir kula tandangane Man. Mau mungsure cilik-cilik kok saiki sing maju sing gedhe. Soi. Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu. Wah, bojone Roro Jonggrang. Bandung Naga Sewu. Wah, Bandung Naga Sewu. Wah, la piyaine yo gagah pideksa gedhek wok simbar jojo. Ayo, urungno
gono bakal mikut negara ing Ngastina, bedah negara Ngastina. Ora bakal lego yen turun bondo kang aran Duryudana. Wah, langka ana Dursasana. Wah, mudhar ning kene. Ota! Weh. Iya. Kinarya wangsit pindho kumbang pindho kumbang angat saping tawang susuh angin ngendinggone miang kalih ing kangkung peksimi beruluk ing ungkuli langit. Oh, kentos walu gembor monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Iki sapa iki? Nganggo kabrahmanan teko kowe ngadeg ngarep ing Begawan Durna. Ditepungake wae aku nuju Bantarangin. Pujangganing Prabu Bandung Nagasewu aku Begawan Guntur Geni. Wah, atalah. Dimane? Pripun Kakang Durna? Jebul wis budhal sawadya balane klebu pujanggane negara ing Bantarangin pun tekan negara Ngastina. Mula kula suwun sing ati-ati ya Kakang Durna niki tatoane negara. Guntur Geni ana paran Begawan Durna. Saru dirulujan kowe karo aku padha adu atus sing balung mleting kulit. Kowe pandhita, aku pandhita. Ayo, nek pancen kowe iso lan pinter ngungkuli panguwasane ing Begawan Durna, aku ngakoni kegulamu. Ora sandadak kakean gunem kang tanpa guna. Ayo. Kowe areng ngejak apa, Begawan Durna? Batangen jangkrimaning Begawan Durna, bakal tak batang. Yen kepengko aja menggok, yen bener aja minger. Mula saiki Wangsulana ing ngwinastan sandanganing raga kuwi apa? Ing ngwinastan sandanganing jiwa kuwi apa? Mudhar kowe. Kowe pendhita saka Sabrang, kowe ora bakal ngerti ngelmu marang ngelmune wong Jawa. Sandanganing raga kuwi apa? Sandanganing jiwa kuwi apa? Mati, kowe ora iso jawab. Mati, kowe ora iso jawab. Diwangi, Dewate. Nggih, penampun kuwatir. Mula tak batangi yen peneraja minger, yen kepengko aja minggok. Batangane apa? Sandanganing raga iku dudu Brana Picis Busana Wastra Bludru Sinesotya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga. Jalaran kabeh mau kena kinarya urip ana ing bebrayan gedhe lan urip ana ing Madyapada bener apa ora? Siji iki pancen bener, nanging sandanganing jiwa kowe sing ora ngerti. Ayo Kakek, wangsulana sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa iku cipta rasa budi karsa lan karya. Cipta iku kang anompa samubarang, rasa iku kang nimbang samubarang, budi kang angremake samubarang, karsa kang nindakake samubarang, yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa ora? Pripun Kakang? Bener e, Dipati. Liyane, liyane sing luweh angel, sing luweh angel mang takoni. Nek iki kowe iso jawab, aku ngaku teluk karo kowe. Kang ditinggal marake sugih sedulur, kang dibuang marake urip tentrem kuwi apa? Kang ditinggal marake sugih sedulur iku watak anggep-anggepan. Sebab watak anggep-anggepan iku hamba bar watakku malungkung sombong umuk sesungaran. Seneng ndak gunaning jalma tansah rumangsa pinter lan ngiwak-iwakake. Lan sabarang tindak tanduk rumangsa bener. Lah ya watak kaya mengkono mau akeh kang wong ora seneng. Ngawruhi wekasan didoi dening sanak sedulur mitra kawruh lan liya-liyane Begawan Durna. Ya, ya, sabanjure kang dibuang marake uripe tentrem iku watak tansah mikolehake awake dhewe sabab ya mikolehake diri pribadi iku
mahanani tansah marakake menungso tansah samar-samar was-was sumelang durgongongsongso yang perlu wani nempuh tindak kang Allah kang gawe kapitunan ing liyan pamriya dimen entuk swarganing rogo lali yen to Gusti iku maha adil lan maha murah mula wong kang gelem resudi sudaning gawa lan mersu pinepsu ing tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karya naktya sing sesama ya menungso kaya mengkono mau kang wiwit manggih katentremaning urip ya ing kono durung ing katentremaning langgeng pripun kakang Dono welah dalah pancen pendhita pinter tenani karepa wis tuwek kaya ngene lah kok pinter mangsuli karo apa kang dadi ucaping Begawan Dono ayo Begawan Guntur Geni aja meng aku tok nanging to dinen kekuwataning Begawan Durna yen pancen kowe kepengin ngerti cangkrimaku sing tak gegem iki apa kowe sing tak gegem jenenge Asta Cembala Asta tegese tangan Cembala driji tibane nendi sakaremu ngene tiba iki merganing patimu ayo kula niku wis percaya nek sampeyan niku pendhita monyor-monyor tenan. Sedaya cangkriman sampeyan tatas kabeh karo Begawan Guntur Geni. Lah ing atase pendhita pengpengan kok mung ditungi tangan kok sampeyan ngalah. Mboten ngerti nek Begawan Guntur Geni ajeng mentolo kali kula. Niki napa Kakang Durna? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane nendi? Sakarepmu. Ade yang sama niku ngapa ya Dewante? Kula niku gumun. Sama niku pendhita monyor-monyor kok ming ditungi tangan ngenten niki kok sampean kalah niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane nanti sakarepmu. Ngangre bareng dipisan kasti tenono. Sama niku pendhita pengpengan kok isane kok iso kalah kaya ngono ming ditungi tangan niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane sakarepmu. Ayo ayo tastes tastes ora ming ngarep ngantem iku dadak alasan Asta Cembala iki apa Dek Pate cokor kire hus ngarani ora pripun Dek Pate weh pancen Bandung Naga Sewu mboten iso digawe becik terus niki kula ngasih sampean kudu pripun matur anak Prabu Duryudana nggir ketiwasan nggir tatanan manut semaring jajalanan orang ilo haro kahananmu dapure hoyong ngono are lunggu dampar ke Prabu Negara Ngastina Bandung Naga Sewu sembalan ku andaning Duryudana kokupen dampar kencana wah kelakon panjang kamu wah Tohe Duryudana wong kang angkara murka budimu candala kowe ratu ingkang demen ngendhak marang para kawula wekasan uriping kawula Ngastina padha kasangsaya padha ora ngrasake kepenak uripune negara Ngastina naga pratala naga bantala bandanen ratu Ngastina tunggale tak oyake piandeng Pati Sengkuni tuwin Begawan Durna nalika semanten nganti nasak-nasak Karang Pradesan jerih kelawan Sang Prabu Bandung Naga Sewu
tanggaping gati Sang Prabu Bantunaga Sewu sigra ginakaken pusaka aran Jala Kencana dan sebar dening Sang Prabu Bantunaga Sewu satemah Begawan Duratuwin Pati Harya Sengkuni sangganing para sata Kurawa kapika dening Sang Nata Prabu Bantunaga Sewu. Jalarat lari kok 10 ora iso disangga enteng kekuwataning naga Pratala karo naga Bantala luwe-luwe disengkuyung karo ratu gustine Prabu Bantung naga Sewu yayi prabu Duryudana bapa Begawan Durna paman Harya Sengkuni lan katang-katangku para sata Kurawa kepikut kabeh karo Prabu Bantung naga Sewu. Wah yayi aji ngamarta kula nyuwun senjata pitulung tumbas tenceng yayi. Kalukon lakuning lekas Lukitalino ting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rayu wis lakon Mbak Aranget Ratu Ngastina sakno yen ayoko lan prajurit kabeh leboke pakunjaran. Ih, menawi sampun paduka dawuhaken sampun kula lampahi sinuwun ya penemban Guntur Geni. Ana dawuhmu apa sinuwun Prabu Bantung Naga Sewu? Ana siji ingkang marajal saka Selaslaning Garu. Ndak sawang ora pangling yen to Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kuatir rasane ngatiku yen to miki mengko Prabu Baladewa tu muli melayu golek pinto serayan. Mestine kaya mengkono sinuwun nanging sampean aja kuatir. Sampean ora usah dadak wedi perkara iki. Keparenge Bapa Penemban Guntur Geni. Aku ingin bakal ngoyak playuning Prabu Baladewa. Upama ta mengko nyuwun senjata pitulung marang sapa wae tak anggap yen to kuwi uga ingkang bakal ngrewangi kalawan si Duryudana. Sapa ingkang ngrewangi kelawan Duryudana tak anggap kuwi menungsa ingkang kudu disirnakake saka lumahing bumi kreping langit. Yen pancen kaya ngono karepe Bapa Penemban Guntur Geni aku mingkari manut. Lenggah ingkang prayoga sinon aku tak nyuwun pamit tak nungka lakuning Prabu Baladewa. Yo Penemban Guntur Geni sing ngadhangi. Oh,